Tulung aku RTFOD Ayo pe kulen iki tanase dodo
Tembang tapi lagu Wulan Kenangan. Wulan Kenangan, lagu yang lama. Iya. Kini kembali tren Mas Bayu. Dinaikkan lagi. Okay. Akhirnya viral seperti Dik Nanda kemarin nyanyi bareng campur sari Trenggalekan Watulimo sama Tole Kecil. Oh iya. Sama Bocil. Kalau nggak salah namanya Novan. Iya, Dik Novan. Lagunya Sidorondo. Sidorondo karo Puspitonolo. Iya, viral di YouTube dan TikTok. Oke, Dik Nanda. Iya, Mas Mereka Bayu. saking penonton live streaming sampun kata ingkang mirsani, baik di channel niki Pak Cep Antum Suko dan juga Kofinisi. Saya juga mohon izin tidak bisa menyapa satu persatu karena HP ku layarnya ajur. Ya, iki mau pas ndelok Google Map ning wilayah Dumdowo. Nggih. Sukorejo Kulon. Lah kok HP ku kejelok kok nyolot. HP-ne sing nyolot. Delok ndelok. Mocone piye iki? Wayah ngijolne Mas Iya, Bayu. kita eman-eman lagi. Dijolne iPhone Pro Max. Penglarisane mudo laras di mergo HP iki ya. Yo kontakin kayak gitu. Dik Nanda. Nggih Mas Bayu. Iki lagu angka kalih wonten pamundutan dah. Pamundutan Niki dari nuwun saking anu Bapak Sigit Sujono. Oh nggih. Kula dugi mriki langsung ditodong Mas Bayu, khusus Dik Nanda niki jenengan aturaken ojo lamis. Ojo lamis. Ojo lamis. Nggih. Sing nyemek-nyemek. Kula atur ugi saking para sepuh bini sepuh ingkang sakmenika nenggani wewungan ing dalem Pak Kastam Bu Mutia. Oh nggih. Nomor juru laden sedaya kakung putri sepuhanem sembah nuwun. Tembange ojo lamis. Ojo lamis. Kok dereng mireng bawane Dik Nanda ya. Alah. Pun amoh niki. Mau dalu nembe wayangan nggih. Nggih. Pramila dalu menika nggih mirsani lho nggih. Salam Mas Bayu saking kula Ki Rama Sun Gondrong miri gambar. Oh mirsani. Mirsani mergane libur mboten tanggapan. Pak Eko Kondo Prisdianto Kendal Bulur. Yu Bayu aja omong ae ndang nembang. Iya, siap Pak Eko. Pak Minto Darsono nggih mirsani niki. Oh nggih. Sugeng dalu Pakis Rejo Rejo Tangan dalang-dalang libur kabeh. Alhamdulillah. Nggih, semoga aja lamis dipun aturaken lestarikan campur sari muda laras Indonesia.